Oh nggih. Niki wau nggih kebetulan nggih nyuwun ninggal katresnan. Alhamdulillah. Mas kita tenan aku iso ngepaske ya, Nong. Ketoke karo awakmu aku ya pas, Nong. Ayo. Ngepasne pinter. Ya le. Aduh. Ayo monggo. Coba kaya ngono. Ayo. Bawane apa kae? Bawane, Nong? Asmardana. Asmardana. Ya. Nenenene. Jaranan dangdut kreyesi seneng kowe dikeploki. Lha iki asine dipadakne Dara. Iki mabur no, ayo. Bar mabur terus mulih bar kuwi angkrem teng ngendhok. Ayo. Yo jole. Nano senterewe jaran pegon senterewe jaran pegon menika khas saking Tulungagung. Lanjut. luas nuju prana pinter agawe brangto sinden winong Tulungagung aja nganti ninggal tresno matur nuwun digarap rong ramban sepisan langgam angka kalih jaranke oleh Nimas Ayu Winong Nawangse Tulungagung punya ya. Ya Nduk. Oh. Jaran kene. Hei. Aha.
Seger temenanan Mas Gareng. Ya, Truk. Penak tenan. Nadyanto panjenengane Mbak Winong ora kuliah ana bidang tari ning gandeng bocah Tulungagung tur ya gelem mersudi. Wah, tenan. Luar biasa iso gawe mareme kang padha lenggah sing mirsani kena ngitandha ngantuk. Apa-apa apik ayo. Nayub ya apik, mangan ya cekoh. Ning iki malah sing dereng kula caosi wekdal anggenipun matur malah Bu Kesi. Nah menika Bu Kesi menika asring sanget anggenipun komunikasi matur mbuh secara langsung utawi telepon kalian Ibu Hajah Istiqomah. Mboten ketang sak kemperangan Bu Kesi panjenengan memberi apresiasi ndongaaken lan ugi memberi semangat kepada warga masyarakat penonton wayang walaupun ini hampir jam 3 namun masih gembira untuk nguri-uri budaya wayang. Matur nuwun. Matur apa Bu Kesi mangga. Inggih Mas Cahya Kuntadi. Matur nuwun wekdalipun kangge kula matur dumateng keluarga besar Ibu Hajah Istiqomah. Ibu sakmenika Ibu mbok menawi nembe istirahat. Nggih. Ibu saestu kula lan Mas Yoyo ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar Bapak Haji Kondang Sutrisno almarhum. Awit napa wau tengajeng sampun ngendikan Mas Yoyo bilih nasib kula lan Mas Yoyo dados dalang sakmenika ngantos dipun kenal dumateng warga besar wonten ing Jakarta khususipun niki awit saking jasa-jasanipun suwargi Bapak Kondang Sutrisno Suwargi. Konangan nggih kagem almarhum. Pramila kula saestu dalu menika kula nangis sajroning atiku. Cocok kalih lagune Dik Winong niki wau. Nalika sonten wau Mas Ragil dados MC dados pranata adicara ingkang sanget nrenyuhaken ilustrasinipun Mas Ragil. Kula jan nangis Mas kemutan jasa-jasanipun suwargi Bapak Kondang. Pramila mugi-mugi Ibu Hajah Istiqomah anggenipun mandegani putra wayah wonten ing dalem Bekasi mriki harapan baru lan harapan indah. Mugi-mugi tansah pikantuk kegiatan lahir batin saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Satemah Ibu Hajah Istiqomah saged nglajengaken napa ingkang dados cita-citanipun suwargi Bapak Haji Kondang Sutrisno. Nggih. Lan kangge panjenengan sedaya Bapak Ibu pecinta wandemen wayang kulit ingkang dalu menika tasik tumplek-blek wonten mriki. Matur nuwun sanget awit saking apresiasi panjenengan, semangat panjenengan mresani wayang dalu menika nyengkuyung nderek ndongaaken keluarga besar Bapak Haji Kondang. Mugi-mugi Mas Aji lan Mbak Ayu sekeluarga nanti lan ugi Mas Iwan lan garwanipun Mbak Ika tansah pinaringan kegiatan lahir batin, kabahagiaan lahir batin, rejeki ingkang malimpah lan kebak barokah. Amin. Matur suwun. Sampun Pak Dalang. Nggih, kula nyuwun wekdal sekedhap kemawon dumateng para lenggah. Nggih. Kagem almarhum Bapak Haji Kondang Sutrisno mugi-mugi ayem tentrem wonten ing swarga. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun tentrem wonten swarga garwa putra wayah ingkang dipun tilar pinaringan tabah kiat anggenipun menjadi pemegang tongkat estafet perjuanganipun Bapak Kondang Sutrisno. Nah, minangka lirune Bu Kesi ndelalah menika dipun kersakaken kalian Pak Yoga Mandira nggih. Panjenenganipun ngersakaken jineman uler kambang. Jajal kula tak nyuwun kalih panjenengan Bu Kesi, ayo
Nggih, apa iki kado nggih kenang-kenangan mumpung sowan teng Bekasi, mumpung sowan wonten ing Jakarta Raya. Mergo mbuh kapan meneh awake dhewe iso sowan mrene. Nah, kuwi. Bapak-bapak paling asringe mirsani teng YouTube nggih, Pak nggih. Ha nggih, saiki iso mirsani langsung kaya apa sepak terjang seorang Winong, seorang Umi dan juga Bu Kesi. Ayo nggih. Ular kambang Bu Kesi, mangga. Nggih, sekedap, griming slendro. Nggih, siap. Mangga. Janur kunang ukuran bundar rapi Sungkem kurmat kula Bapak Yoga Mandira, Bapak Sukiman sekalian Ibu lan sedaya kemawon para tamu ingkang tasih kersa lenggah. Nggih. Matur sembah nuwun pamundhut saking Bapak Yoga Mandira. Uler kambang sampun kula aturaken. Aja lali Truk, sore mau ana sing ngersakake ya kuwi pepeling ya. Kanggo caos pemut dhumateng para warga masyarakat saya-saya iki nyedhaki Pilpres karo pemilu. Kula pitados menawi piyai mriki sampun ngerti cara berdemokrasi yang baik, cara berdemokrasi yang beretika. Tegese kuwi piye le? Tetep bali marang semboyan luber kae. Langsung umum, bebas dan rahasia. Yen pancen rahasia iki rasa dikandakne karo sapa-sapa. Yen dikandakne karo sapa-sapa mongko kancane iki beda akhire bantah dadi dredah dadine ora rukun. Awake dhewe rasa bantah, rasa ayel-ayelan, rasa saling menghina namun beretika dengan demokrasi yang baik. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye yen nganti awake dhewe ra rukun karo tangga, ra rukun karo kanca, ra rukun karo dulur mergo bedane pilihan. Iki awake
dhewe sing kleru. Kengko iki sing apa kae calon telu kengko ya. Calone sapa wae sing dadi pamane salah siji. Liyane sing loro iki bakale tetep enak mergo dadi menterine dadi pejabat tinggi. Lek awake dhewe sing ngarit ya tetep ngarit, sing dodol tetep dodol ngono kuwi. Mula rasa geger, rasa bengkerengan, tetep bersatu ngono. Ya bener kaya ngono. Ngono kuwi. Luar biasa. Beda panemu aja padu, beda pilihan aja jigal-jigalan lho kuwi. Sing menang sok aja nganti umuk, sing kalah aja nganti ngamuk, ngono. Ya le bener. Cobi kula nyuwun bawanipun pepiling dandang gula saking penghirong putra Pandhawa mriki. Ha nggih, Cobi. Dorong salah setunggal, Pak, anggenipun badhe paring dana swanten wujudipun dandang gula. Bapeling katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng mundhut nalika sonten kala wau. Nggih. Ha, diaturake coba kaya apa? Bapeling. Coba kaya apa bapake sing ngaturake. Mat iki awake dhewe mbiyen iki nalika sik babat-babat ana ing daerah Jakarta sing ngiringi sing dukung ya bapak-bapak penabuh iki. Pak Jum kuwi wala mbiyen ya luar biasa. Mbiyen aku napa dadak ngenteni Mas Nanang HP gerah iki sing ngendang ya Pak Jum kuwi. Ayo dan luar biasa elok tenan. Sampun manggih cakepanipun, Mak. Wah nggih, monggo kula aturi nembangaken pepeling bawanipun. Monggo. Rukun Islam ing lima puniki katindakna mring para sesama aja nganti ditinggalke rukun Islam puniki sahadate kang angka siji tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Subianto ingkang lenggah wonten ing Taman Harapan Baru Kloster Nirwana wonten ing Bekasi mriki sugeng laras matur nuwun. Mangga kang kapindho salat dene kang katelu Ramadan nindakna poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna matur sembah nuwun. Monggo dipun aturaken lagunipun pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Mugi tansah manggih hayu lan rahayu panjang yuswa kiat anggenipun momong dumateng generasi dalang. Amin. Pepiling co dados. La
Zuhur lan asar salah saya ningatoke tindak mungkar maghrib lan isya cakape kaya dene ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sajela sabar lan tawakal asal sing kuwasa yen kabare besok punya suwarga salah saya ningatoke tindak mungkar maghrib lan isya cakape kaya dene ditambah salat sunai iku perintah agama ngelingono ning donya mung sajela sabar lan tawakal asal sing kuwasa yen kabare besok punya suwarga pepiling dasare sing nembang bergas penabuh ya tanggung jawab gamelane jos iki gamelan istimewa nomor 1 Putra Pandhawa iki sing diparingke karo Suwargi marang Mbak Ika ya iki eman-eman temenanan iki lek nggih tanggapan ning jaba alah gayore menindang potel kaya ngono nganti rancake nggen balungan wae ora entuk nggih nyecek uthis tulisi kok nggon kowe tak tulisi ngono kuwi kok. Tulisi apa ya disuweki kuwi malah ora. Nggih, iki nanjake bintang-bintang sing asline kok Sragen. Mbak Gea Silitonga. Karo Mbak Anu, apa iki jenenge Eka uget-uget padha Sragene. Iki tanggane Pak Sukiman kabeh. Nggih, Pak Dalam. Nggih. Pripun kabare? Mbak Gea. Dalem. Jenengmu iso salin ning kene wong biyen Giarsi lho ngerti. Lah teng mriku pun mboten diakoni RT-ne. Sakniki pun anu kok, pun resmi kok. Jumeneng sik karo Mbak Eka nggih. yo. Pun resmi alhamdulillah. Resmi. Menetap nang ndi jenengan saiki? Dalem Menetap nang ndi? wonten Tangerang. Tangerang. Nggih. Tangerang pundi? Tangerang Selatan apa Tangerang Kota. Kota. Nggih. Masyaallah. Karo pos kampling endine? Ayo, luar biasa. Putra pira? Setungkali. Kalih. Nggih. Nggih, kalih sing pundi? Kalau sing pundi? Wah. Jenengan pertanyaane lho. Mbiyen mungkin jenengan nate to kelingan to dolan ning kos-kosaku. Iya. Karo Lah, wingi- Suwargi. Sampai yo Arif kelingan Bodro. to ngobrol ning ngisor apa ke jenenge perahu ke? Mangan sego kucing ke? Heeh. Lah iya. Heeh.
Heeh, bar kuwi ngentut to kowe. Hubungane apa terus ngentut? Kancamu Mbak Eka iki. Heeh. Nggih, jenengan nek mboten ngertos sejatine. Ora. Apa? Aku ya iki. Kok iso? Iki ya aku. Kok iso? ngono. Kok jambe sing niger lho, delok to. Iki jambe sing apik kowe sing bosok nika. Kita kembar ngono. Iya, Kembar apa? Kembar siam. Ya aku maksudnya awakmu bayi utuh aku ari-arine. Tak pikir kembar Ora siam. ngomong ngono to. Iya pasane aku. Tur padha-padha kok Sragen nyatane sukses kabeh. Mbak Gia ning Jakarta ya wis ra leren. Lupute wayangan campur sari. Lek Mbak Eka nyatane lah viral di penggemar sendiri. Ngono kuwi. Ngaku imbu. Lek dilem. Menika Kyai Sragen nggih kathah padalah. Nggih ta? Mbah Narto, Pak Jumadi, anggota KWN. KWN. Nggih. KWN Tipe- apa? Nggih, Bu Bu Sri. Saya tahu KWN apa kepanjangannya? KWN apa? Ora ngerti kok tak KWN kowe. Oh, pokoknya wayangan-wayangan komunitas wayang Nusantara. Ya, wis KWN wis luar biasa. Ayo Gia dijak KWN. Apa? Tegese dijak karo penggemar-penggemar wayang ngono lho. Ora ayo. Pak Yoyo iki beda. Kowe pikiranmu sing ngeres kowe iki. Gak mau karo aku ngelokke sing jare kaya botol bir bareng ngadeg ngenean wis bahasane KWN terus. Kayak meh serangan fajar. Heeh, ngono kuwi lho. Beda, pancene beda. Lho, kuwi faktane pancen ngono lho, Kak. Lek sampeyan iki jejer karo Nun Sewu karo Mbak Gia iki ya beda bumi langit tenan. Nah, kabeh ngerti. Kok iso bumi langit ngono kuwi lho. Lah iki Nun Sewu lek Tak dipisah lho. delokke seksi para penonton lho piye? Piye? Para penonton kula ayu apa elek? Ayo to. Kalau anak sing ngomong ibu nang kono, anak sing ngomong lho, jane elek ning mesakne ya wis ayu ngono. Ora, kuwi Pak Yoyo dhewe. Ayu apa elek? Ah masak. Nyandi kok gleleng ora. Ayu. Tetep cantik sampean tetep Ayo, cantik. sekseni wis disekseni para penonton kok. Kok nek ayu ora payu-payu ta? Heh? Nek ayu ora payu-payu. Kudu menyaring ngono kuwi. Wis tak omongno to. Siji ra payu-payu sing siji kepayon. Iki lho padha ngomong payu kowe rondo. Malah guyon dhewe iki piye to wong lho. Iya to. Ayo tembangno cara Sragenan. Oke, Ayo. anu ndek wau Pak wis, Pak sapa jenenge? Pak Sindu ngersake Lintang Asmara. Lintang asmara. Ya, lha ngono nyuwun prisa sik konsultasi karo Mas Lasem sik nggih. gimana. Ayo. Teman-teman Oh, gimana? enten Obagio niku kon master. Sip, oke. Dasar niki nggih dipundhut. Lah iki lho, Oke, katur gas. Bapak Dalang dari KWN. Lah nggih Bener lho. KWN. Nyuwun lagu Lintang Asmara kalih kangening ati. Dipun sekaraken. Oh nggih. Pak Jumadi, Mbah Narto, yuk. Nggih, saking Pak Haji Mayer Sindu. Lali janjine Mbah Narto. Nggih. Mbah Narto niku pacar aku. Pacarku. Iya to, masa kok wapal sapa-sapa. Sragen. Kowe nek nyambi Bang Mekar apa piye? Apa? Bang Mekar. Apa tuh Bang Mekar? Bang Plecet lho ning kono. Dadi wapal jenenge wong-wong. Iya. Yo diaturake coba Lintang Asmara. Ya. Mbak Gia dan Mbak Eka Betuget bersama kanca-kanca pengrawit Putra Pandhawa. Ayo. Mangga Ca, dados.
Ngapunten Pak Dalang. Pripun, Pak? Niki KWN nek ngadeg teng dhuwur niku mboten grogi, dadi gemeter. Saniki teng beto tinggalman bagian. Lali janjine beto mriki. Wani piro, Mbah? Denge marem. Nek marem kan seneng atine. Ayo. Pripun Pak Yoyo? Ah, monggo lah mriku. Bagi apa? Tak kono. Lek rombongan kula ampun, ning lek sanese monggo. Hah? Ora apa-apa gur nggo trambul. Ora apa-apa engko ben anu yo rame-rame di. Aja, ngono aku meteng piye? Dia. Ora apa-apa Mbak Gia. Monggo sak sekecanipun Mbak Dian jenengan monggo. Kowe nongko setare ning aku ya. Lek kersa monggo mboten nggih mboten napa-napa. Iya. Asal ditanggung jawab nggih purun Pak Dalang. Non, pripun? Enggak bahaya toh. Ngersake lagu apa Mbak Gia? Lali janjine. Nggih, lali janjine. Oke. Lek ngoten kula tambahi. Ayo. Umi karo Genduk Winong papat ning kene. Ben marem. Papat, Mbah? Papat. Nggih. Yo, saya aja mangan sik, Nong. Tapi Mbak Gia turun gitu boleh Pak Yoyo? Monggo lek Mbak Dian, monggo. Mbak Winong sama Mbak Umi sini sama saya. Di situ ada, sini juga ada. Ono. Mangga. Napa Pak tembange Mbak Eka? Lali janjine Pak Yoyo. Lali janjine. Oke, yo. Mangga yo dijingkas diaturake lali janjine. Oke, ya yuk. Sini aja, Mbak. Baju mana baju?
istirahat ngono. Sayah wiwit wingi. Ngatos-ngatos Pak Sukiman, Bundari, Mas Iwan. Enggak. Janjane kowe